Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bini adrida ila ta'ala al-Fatihah. La radna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-qudub syamil maqam al-azil a'zam sultan al-awliya syekh Abdul Hasan Ali Syadzili. Wa ila hadrati mursyidina wa rabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا ومشايخ مشايخنا أستاذنا ومعلم والدينا خصوصا مشايخ دار التوحيد الحسنية وإلى حضرة صيبة الكتاب تنبيه الغافلين شيخ عبد الليث ناصر بن محمد سمرقند وصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وأعاد علينا ببركاته في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'alam bi anna fi silaturrahim. Wa'alam mengerti sira bi anna fi silaturrahim. Lan stune iku ing dalam silaturrahim asyra hisalen ana 10 pira-pira perkara. Mahmud dadi kang den puji. Awal hadai kawitane hisal iku anna fiha. Stune iku ing dalam silaturrahim ridallahi ana ridane Allah taala. Liana ukrana stune Allah iku amara perintah sedan Allah bi silaturahim lan silaturahim. Iki ade kudu ngerti bahwa silaturahim itu dampak baik utawa dampakane nilai-nilai apik iku enek 10. Dalam artian ora sekedar mau entuk pahala tok, melainkan ana 10 kebaikan sing memang iku Gusti Allah maringi kanggo wong sing seneng silaturahim. Ana 10 perkara sing terpuji, 10 perkara sing memuliakan orang-orang sing silaturahim. Yang pertama, anna fiha ridallahi ta'ala li'annahu amara bi silaturahim. Jadi silaturahim iku enek ridhonya Allah taala. Dalam artian insyaallah wong sing senengane nyambung silaturahim, dekne insyaallah oleh ridhonya Allah. Kenapa kok ngono? Ya bolak-balik mereka silaturahim kan perintah saka Gusti Allah. Apapun iku ibadah apa wae sing diperintah Gusti Allah, insyaallah enek ridhonya Gusti Allah. Termasuk silaturahim. Wasane yang kedua, iku idkhalus sururi iku lebokake bebungah alai mengatasi barabah. Anggo druwian teman-teman riwayatake, bil khabar dalam khabar dalam suci hadis apa anna afdhala a'mali. Stune utama-utamane amal iku idkhalus sururi iku lebokake kebungahan alal mukmini ing atase wong mukmin. Sing kedua, perkara apik sing terkandung ning silaturahim. Sing kedua adalah ngekei kebahagiaan ning wong-wong sekitar. Jadi silaturahim iku padha awak dhewe ngapik-ngapik sekitar. Padha awak dhewe ngekei kebahagiaan, ngekei kenyamanan ning sekitar. Mbah iku tanggane awak dhewe utawa keluargane awak dhewe. Intine silaturahim iku padha wae karo ngekei kebahagiaan utawa ngekei kenyamanan. Bahkan ana dawuh ning hadis anna afdhalul a'mal idkhalus sururin al mu'min. Utama-utamane amal iku adalah ngekei kebungahan, ngekei kenyamanan utawa ngekei kebahagiaan kanggo wong mukmin. Berarti ning kene termasuk silaturahim. Asalisu utai sing ketiga iku anna fiha. Sune iku ing dalam silaturahim. Farahal malaikati.
ana bungae malaikat. Ya ana krana malaikat yufrahuna iku padha bunga sama malaikat bi silaturahim lan silaturahim. Sing ketelu kebaikan silaturahim sing ketelu adalah malaikat bangga, malaikat seneng karo wong-wong sing silaturahim, karo amal silaturahime bareng seneng. Li'annahum yafrahuna bi silaturahim. Jadi para malaikat itu seneng karo silaturahim. Kok enek wong sing gelem silaturahim, maka malaikat seneng karo wong iku. Wa rabi utai sing kaping 4 iku annafiyas tune iku ing dalam silaturahim husna tsana'i ana kebagusan pengalem. Minal muslimin sangka wong muslim alaihi ing atase wong sing nyambung silaturahim. Sing kepapat enek keutamaan tertentu bagi wong sing seneng nyambung silaturahim. Husna tsana dalam artian ana ciri khas terpuji utawa kebagusan sing tampak kanggo wong sing seneng silaturahim. Wal khamisu ta sing kaping 5 iku annafiya stune iku ing dalam silaturahim idkhalal ghammi ana nglebokake kesusahan ala iblis nglebokake kesusahan ala iblis ing atas iblis alaihi laknah. Sing kelima termasuk apike silaturahim iku adalah iso nyusahno iblis. Jadi iblis kapan delok wong seneng silaturahim, kapan delok menungso memperbaiki hubungan karo sekitar, iblis iku ngrasane susah, ngrasa gagal, ngrasa nek rencana buruke gagal. Jadi termasuk keutamaane silaturahim. Jadi mulane kenapa kok ada dianjurkan bahkan diharuskan silaturahim, maka ya bolak-balik iku sing ditingi iblis dan artian supaya awak dhewe gak gampang terjerumus ning dosa. Ya silaturahim penting berarti. Wasadisu ta sing kaping 6 iku ziyadatun nambahi fil umri ing dalam umur. Sing nomor 6 iso nambahi umur. Kok sing hadis sadurunge dijelasno nek kapan awak dhewe silaturahim, maka umur awak dhewe 3 dina dadi 30 tahun. Sebalike nek kapan enek wong kok ngrusak silaturahim 30 tahun iku iso dadi 3 dina umure. Nah, makane nek termasuk keutamaan silaturahim adalah ziyadatun fil umur. Iso nambahi umur. Jadi misal kok enek wong wis ditakdir Gusti Allah umure karek 3 dina misal. Tapi dene dilalah pas iku dene silaturahim. Maka Allah akan memperpanjang umur wong iki mau 3 dina dadi 30 tahun. Asabi udah sing kaping 7. Iku barokatun barokah rezeki endam rezeki. Rezekine wong sing seneng silaturahim insyaallah barokah. Wa thaminu udah sing kaping 8. Iku sururul amwati iku bungae wong sing padha mati. Li'anal abba akrana sune pira-pira bapak wal ajdad lan pira-pira mbah iku suruna padha bunga sapa aba lan ajdad bi silaturahimi lawan nyambung sana wal qarabati lan qarabah. Sing ke-8 kapan kok anak cucune gelem silaturahim, maka insyaallah wong tuane mbah-mbahe buyut-buyute sing sampun ndamdut insyaallah seneng. Kenapa kok ngono ya mergo balik amal apike anak turun iku insyaallah ya dikirim kanggo wong tua wong-wonge. Nek anak-anake kok nglakoni apik, anak-anake gelem silaturahim, insyaallah wong tuane entuk kiriman ganjaran. Watasi utai sing kaping 9 iku ziyadatun iku bisa nambahi fil mawaddati ing dalem demenan. Dan krana stune kelakuan iku idza waqa.
indang nalikane tumiba lahu maring wong apa sababin asururi sangka kebungan wal husnilan kesusahan yastami'una mongko padha kumpul sapa qarabah ilahi maring wong wa yu'inuna lan padha nulungi sapa qarabah hu ing wong mau ala dalika ing atase mengkono sebab kono mongko ana lahu iku kedue wong apa ziyadatun apa bertambah bil mawaddati ing dalam demenan sing kesanga saumpama enek satu golongan dekne gelem silaturahim misal dekne gelem intine rukun karo sekitar maka saumpama enek sing entuk musibah iku rasane tetep ayem dalam artian ya mergo kabeh saling menaungi kabeh saling berdamai saling apik-apikan saling hubungannya apik lah karo sekitar maka nek hubungane awak dhewe iku apik karo sekitar saumpama diparingi musibah karo Gusti Allah iku iso bareng-bareng lakonine jadi orang lakoni dhewe ora nanggung musibah dhewe bolak-balik ya mbah iku direm-rem karo sekitare utawa dikei solusi karo sekitare intine enek wae nek gelem seneng nyambung silaturahim. Wala syuru dari sing kaping 10 iku ziyadatul ajri. Iku tambah ganjaran ba'da mauti dalam sause matine wong. Lan ana ngurana sunan qarabah. Iku ya dauna padha ndongaake sapa qarabah lau maring wong mau ba'da mauti dalam sause matine wong mau. Ulama zakaru indam semangsane padha eling sapa qarabah ihsanahu ing lakon baguse wong mau. Nek awak dhewe gelem nyambung silaturahim, otomatis nek awak dhewe insyaallah dianggap apik karo wong. Dalam artian silaturahim itu adalah perilaku yang memang dampaknya sangat-sangat gede. Bahkan saumpama nek wong kapundhut misal, dekne selama uripe gelem silaturahim, gelem rukun karo tanggane. Saumpama kapundhut dene, iku wong-wong sekitar tetep eling. Insyaallah tetep eling. Tetep ndongakno wong iku. Kenapa ya? Mergo keapiane selama ijek urip. Mergo dekne ora neko-neko karo tanggane, senengane ngapik-ngapik tanggane. Qala Anas ibnu Malik radhiyallahu an salasatu nafarin fi dhilli 'arsyir rahmani yaumil qiyamah wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.